Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Lutfiatul Faiza, Kulo Faradiba, kulo Trifarah Rizkia, lan kula Marisa Tidiana. Ing dinten iki kita sedaya badhe mraktekaken tembang dolanan dakon. ayo rek melu. ayo Om Pimase. Bum pimpa layung kambreng. Ye. Ka bolos. Iya wis pas wis. Ayo sut. Aku lah. Ya. Batu gunting kertas. Ping piro? Aku menang ya. Iya, aku kalah. Iki pira-pira iki? 5 tapi itu. Tenang gitu. Oh gitu tak biasa. Sore-sore dolanan dakon, dolanane ning pelataran. Yen dolanan ora oleh curang, kudu jujur ra oleh ngentitan. Sore-sore dolanan dakon, dolanane ning pelataran. Yen dolanan ora oleh curang, kudu jujur ora oleh ngentitan. Yo dicempluke siji-siji, dilumpukne ning omahe. Sapa sing akeh dhewe, ya kuwi pemenange. Yo ayo main dakon yo. Yo ayo main dakon yo. Main dakon karo kanca-kancane. Kanca akeh adu senenge. Yo ayo main dakon yo. Yo ayo main dakon yo. Main dakon karo kanca-kancane. Kanca akeh adu senenge.